Wis kro. Iki wis tuwek. Rasa dibaleni meneh kelakuanmu kaya ndek ini. Iya ya Ndel, aku wis kapok kaya ndek ini. Tapi tenan ora lambemu kena dipercaya. Yakin Ndel, wis tobat aku. Oke, nak ngono awas sampai mbok ulangi meneh. Iya ya Ndel, wis tak percaya karo aku. Nek golek kegiatan apa to Ndel ora mung klontang, klantung kok ngene iki lho. Nah, kegiatan apa kro? Ancen awak dhewe kegiatane klontang-klantung ini krek. Ya golek-golek amplop kono to Ndel. Saiki lho jamane bagi-bagi amplop. Apa iya ya kro? Tumben idemu cemerlang temen. Kene wis ngajar komputer bosok ya jalan terus Ndel uteke ora kaya kowe. Oke. Kayane suara rengeng-rengeng. Lo ngobrolne apa jane? Kok kayane serius men. Ngobrol masa depan no bos. Lah, kerjananmu lu luntang-lantung, gaya men, mikir masa depan barang. Lu. Kok panggang remehke cah kene? Ojo mbok pikir dhewe ngene iki nanti masa depan. Anda salah Perguso. Tapi nek kerjananmu do ngono kuwi, panggado masa depane. Aduh ya ora apa-apa, alon-alon asal kelakon. Ya wis ayo lah. Ngobrol karo lek rongsake murung gelarate tok. Ya wis ayo lah. Ora mutu blas ngobrol karo lek rongsok. Lah, nek ngono wae baper kaya cewek wae lu. Wis, ndak lunga kerja kono lho. Ayo. Ngene iki panggah ayem, duit akeh ning tangan ngene iki. Wah yo, wong ora mampir belas tapi duit akeh men. Duit kondi ya. Lah iya, raine kaya curut disemir. Wirengi ngono kok. Nasibe apik men. Yuk cekat takoki lu duit kok ngendi cak ajane. Jabang bayi. Lho ngopo to jane teko-teko ning sampingku iki? Kaya setan ae. Anu lek arep takon kerjaan. Men padha lek karo sampean, men duwite wakeh. Lah do ngopo susah-susah men kerja? Lah maksude piye lek? Kok bingung aku. Ngene lho. Iki aku oleh duit semene akeh ngene iki. Iku bar kok ngomahe Mbah Rekoso sing ngomahe pinggir dhewe iki lho. Lah ngopo lek bar kok kono kok entuk duit akeh men. Nek pengen reti yo gek rono dhewe ning omahe Mbah Rekoso. Apa ya rono wae ya, Bro? Oke. Suwun lek jawet. Ayo Rana. Ini lupa. Kek jamet mau entuk nasabah ora kae wong lah jan. Wis kene seseken kena sebul ngene malah suwi temen kae wong kae mau. Selak mati iki. Kula nyuwun. Kok kula nuwun to Del. Kula nuwun. Kayane
Nggih, Mbah. Lah ono apa Le mrene barang. Kayak ngene lho, Mbah. Wis, rasa do cerita. Aku wis ngerti maksud dan tujuanmu mrene iki. Anjen sakti ya, Den. Iya. Wis, rasa do gumun. Nek ora sakti ora enek sing percaya karo Mbah Rekoso. Wis, aku wis ngerti maksud dan tujuanmu. Gari ngomong arep njaluk piro jane kowe wong kuwi. Ya njaluk saka kesisan to, Mbah. Dasar nek wong males. Ora pengen kerja tapi pengen hasil akeh. Lah arep njaluk karo mbahe wis ngerti syaratnya apa urung? Lah urung, Mbah. Lah syaratnya apa? Syaratnya gampang, Le. Bayar dulu 100 baru aksi berjalan mulus. Oh, bakal modal dhisik to, Mbah? Eno Le. Kek ndang, eno ora? Iki, Mbah. Kek mahar mun dikeret. Iki, Mbah. Iya sik to. Serap apa kok. Duit Mbah kurang iki. Tapi gawe padha, Mbah, kuliah Mbah karo Cokro. Oke. Nek ngene tak lancarke aksiku dhisik. Tak jalukke dhisik karo sing duwe ya, Le. Allah wali sungsang demit moro demit mati. Kabeh moro kabeh peti. Golek duit ora gelem ning pengen duit akeh. Jenenge wong males. Bismillah. Aja gerak ya, Le. Nek enek gerakan-gerakan sing gawe awak-awakmu iki padha wedi menang wae. Iku ingon-ingone bae. Oh, mulai sisa. Etok duit 1.200 kanggo tuku izin karo kuyah. Wis Le. Saiki balik golek ana wong sing ngalor ngidul leh mlaku gawa karung karo nyebutke angka. Takok karo wong kuwi arahmu kudu mengendi. Nek ora temu balik ore ini meneh. Kek endang gegep ngono wae. Mayan entuk duit. Cah pokok-pokok ae dandok. Sudah males tapi pengen duit akeh ya ngono kae. Untung si Jamet yo pinter golek mangsa, golek nasabah. Aduh. Ket wingi golek rongso kok yo angel mentoyo yo. Ya nek yo cilik-cilik ngene. Lumayan wae lah. Satu ku sayang ibu. Dua nemu janda baru. Apa ya, Ndang? Wong sing nggo karung sing lakone ngalor mengidul. Iya, dukun ngeki syarat kok ya. Aneh-aneh to. Lah kae nggo karung lakone kolor mengidul. Satu Heeh, Kro. sayang ibu. Wonge karo ngomong ki angka. Dua Lho, jebule lek rongso ki. Lho. Kayak ketemu kue meneh.
Lah jerimu dulu ngo kerja, lah kok malah ketemu ning kene. Iki lho, aku yo kerja. Aku ki kon bose, kon golek wong sing lontang-lantung. Nggawa karung karo njebutke angka. Ya kowe kuwi. Lah ki bosmu ki sapa? Lah kok kon golek aku barang ki. Wis gak usah perlu tahu bosku sapa. Ya wis saiki arahne aku kon nang ndi? Arek ngetan, ngulon, ngalor, ngidul. Iki laku nopo yo. Aha. Mumpung dhek wong isih percaya karo aku ki isih butuh. Tak kerjani wae iki. Wis, saiki ngene wae. Kowe golek botol-botol nang pinggir dalan. Engko nek wis oleh akeh kumpulne kekne aku. Nah, baru engko tak RT arahe ning endi. Bahaya. Malah kon golek rongsok. Tapi sik butuh ki, Kro. Aduh gelem apa ora? Oke. Wes, karunge. Bayi, cek dukun model opo to ki? Kok ya kon golek opo le ngeki pengarahan ki. Lah iya. Lah iki arek golek duit penak malah dadi tukang rosok sik dhewe iki. Lah iya. Nah, iki tembe bagian penak. Ternyata enak ya jadi bos. Kayak mau bos iki sapa ya? Kok bos kok pinter men ngarah kene. Lah piye? Wis olake urung? Wes no. Ya wes Dang, saiki ngomong. Kon mlayu mengendi? Ngetan, ngalor, ngidul. Mlayu ngulon, panggah penak urip. Ayo, Bro. Jan. PR akeh men yo, Pek. Iya, Pi, PR wis angel jan. Gonku kerjake sisan ya, Pek. Yo kerjake dhewe to, Pi. Kowe iki kudu manut karo calon pemimpinmu. Tapi yang jadi pemimpin gak entuk koyo ngono kuwi. Pusat lo jadi penguasa bebas. Kene milu-milu no. Lek mau awakmu delok wong sing golek yarah ora? Oh, ala wong loro mau to. Heeh, Lek. Oh, iya. Mau tarahne ngulon rono mau, Lek. Rono ya? Heeh. Ya wis, matur nuwun ya, Lek. Oke, Aku oke. tak rono. Nggih. Hati, Lek. Kayak ini kene iki sing pas iki. Terus. Wis. Empat, lima, enam, itu, 8, 9, 10. Pas iki ning kene iki. Untuk kaus sing ndono kae. Ndi ya nek terus-terusane? Gak eneng ya. Fusi dhewe. Dadi iki. Tak goleki do nang kene ternyata. Do ngopo to do bingung. Dek wangi. Engko lek hasil tak bagi. Silang ndi? Kro. Iki ae pitunjuke, Kro. Endi, Del?
Maju 10 langkah. Iki tunjuk apa no iki? Wes, sementing melu ayo maju 10 langkah. Oke. Maju baris wae. Ben majune penak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nanti dia. Mbok iki maju 10 langkah wis tak kene nggone. Lah kae opo kae? Oh, iya. Kenal iki dia. Iki lho ono amplepe. Wah, lah kok kertas meneh? Jal, buka. Apa iki? Wih, yo. Pengen sugih aja males kerja. Apa meneh ngendelke Mbah Rekoso. Sing isih rekoso golek upo. Golek duit ae mergo ngapusi kowe padha. Tulung ikhlasno duitmu ya. Bayah. Awak dhewe iki mau katipu. Arep untung malah buntung del. Ternyata memang ibaratkan dukun toh. Lah kowe kanca susah malah seneng tot. Oh, iki kro. Nek tak tekok. Lho, ki arep pokoke aku iki. Lho. Aduh, aku del. Roh, gak meneh-meneh aku. Aduh, Yum. Lah ngopo Pak? Raini padha ditekuk. Lah ngopo-ngopo le? Wong bar kerja ya kesel. Kerja apa dikerjani karo dukun? Dukun piye to, Mas? Iki lho cokro karo pondel bar dihapusi dukun. Wah, dukun, Pak. Wah, parah kowe iki, Pak. Lah emang piye to, Lek Cokro? Ngene lho Pi. Dhewe iki mau ndelok Pak Jamet nggodet akeh. Lah terus teko. Jarene oleh duite saka nggon Mbah Rekoso. Oh, wis paham aku, Pak. 2 action. Pak, angger pengin duwe iki kerja. Aja percaya apa meneh sampai nang dukun. Ora enek proses. Aja mengharap sukses. Rungok kowe kundel dicerame anakmu.